Barokim sinagat asmaneki panas rowo. Sintumita lumrah ini kesan jenik brunyong. Dikonekin apa? Apa kang ngerti yang suut? Orang bakal panas! Orang bakal kebong! Adem kaya banyu es! Tunggal guru ampun ganggu, tunggal wirid ampun ngangir. Ingkang boten kula aturi medal ampun derek medal, guys. Cici-cicine calmo, ho! Singku sesak jeling dunia, apa manungso, ho! Tunggal guru amun ganggu, tunggal wirid amun ganggu. Kacil saya ngakim ini masih kurawau, kodoh raket jeruk, sampai butuh medal. Kacil, kacilnya mas, mas Arto. Sudah aku bersama lo nih! Nah, ini bu, sing dawa, sing dawa, sing dawa, kayu sing dawa nih mau lo. Nggih. Niku Mas Gih nggih. Sing ampun kula tunjuk pedal ampun pedal. Mangke nek cangkeme jlebir kabeh kula boten tanggung jawab. Yo. Bagi panjenengan sedoyo, tapi bagi rombongan reok situasi geni niki rasane adem kados es. Tiba-tiba ngerti lewani di pamah. Ora panas. Ya, hei, oi, ora panas, ora popo. Wes, nek ora mari tak marai. Ora panas. Panas, panas, lah. Orang apa? Orang apa?
Matur nuwun.